berprestasi sok ben enek menteri saka bentangan kene. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Wah nyenengke. Sing usahawan usahawati sing merantau ya didongake termasuk donatur hebat Mas. Muga-muga usahane lancar ngrembaka berkah barokah rezekinipun. Amin amin. Kebak donga ya Mas. Nggih amin. Pangger donga becik nggo liya engko balik apik ning awake dhewe. Nggih. Ngoten niku alhamdulillah. Apa pripun Mas? Nggih kula dongake. Jenengan nyuwun donga napa? Kula jasa ndongake wong lho niki. Tak dongake rezekine sampean lancar. Nggih, gek rabi. Amin. Dereng rabi ta? Dereng. Nggih, ngerti ya, Mas. Nun. Napa? Oh, nggih. Sampeyan daleme ngendi? Wonosari. Bentangan napa pundi? Senes bentangan. Oh, ya engko wae, ya. Ya ora ngono ta. Maksudnya ya engko ngoten lho maksudnya lah ya. Lah ya ngono ta, Mas. Menyapa niku penting. Akrab niku penting. Tegese tresno ki ora mung lelair anu apa njabane tok ning lahir lan batin. Ngeten niki Mas, kabeh kudu ditampa. Bentangan. Nah, ya. Persukukatan apa per guru? Malah kayak jeglongan. Lah iya ta, harus bentangan. Persukukatan. Bentaun nggih kuwi mesti engenekke syukuran, kumpul wargane ngetokke guyub lan rukune. Nggih. Kuwi ben. Tanggapke wayang pinangka hiburane. Nggih. Nah, nganti dhisik sak yahene trah Pak Anom Widodo sing kasuwun nglipur masyarakate. Ngono kuwi Mas. Meletik ya. Meletik bengkelas ora meletik. Ya golek gawean yahene kok ijik kon ngoncek-oncek ya. Ya. Yo men gen anu baku ki wis apik nggo bentangan sukses nggo bentangan. Nggih. Ngoten lho Mas. Eman-eman nanjake mening-mening kaya ngene iki kok. Nggih niku. Monggo sinten nggih. Mbak Dewi kuwi ya. Ya role ya nduk Dewi cebret ya role. Aku nek karo iki cebret kok lha piye. Iki ketemu niku ora mung ning wayang. Ya neng campur sari, ya neng kerawitane Pak ngabehi bancet niku, ya neng elektun, neng hotel. Hotel ngendi? Acara hotel musik apa kan Nduk? Musik klasik ngeten niku. Jazz ngeten niku kok piye to? Karo genduk cebret iki. Biasane om-om yo ngadeg monggo. Kedap tresnaku. Kalau ngane bayang Yahmin niki penak-penake metu ngene iki. Penak tenan ya, Mas. Tenan wis wayah kang wis para eruk ngene iki. Para esuk ngene iki. Mat-matan sing mriksani Kyai Sepuh ngematke iki apa merhati wayang. Nah, betul sekali, Mas. Ya, Nger. Hanya selendang biru, selendang biru among ngenaki ati Adike sinden. adine sinden Masih dalang. masih dalang Masih meneh ngrawit. ngrawit ngendang Ibuke nyinden. ibuke nyinden Sak